Ayo tole tak ngono nyaput iki. Para miyarsa pinangka pambuka kita saking warga panjian nom budaya mijil saking kedung cangkring pager waja ingkang dipun pimpin Bapak Sukar Haryanto monggo warga sami mirsanono jogetane panjian nom budaya paguyu pancile bisa gawe nuju prana panjian nom budaya mugi lestari ngrembaka para miyarsa minangka pambuka kita saking warga panjian nom budaya mijil saking kedung cangkring pager waja ingkang dipun pimpin Bapak Sukar Haryanto monggo warga sami mirsanono jogetane panjian nom budaya paguyu pancile bisa gawe nuju prana panjian nom budaya mugi lestari ngrembaka Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni tradisional asli, seni jaranan panjian nom budaya ingkang nami terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sesati prerahayu nom budaya tetap rahayu.
Ayo. Aku. Ayo, Mak. Yen tak timbang padha apote Dina minggu sing tak tunggu. Iya. Kowe ngajak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengenge eneng kene aku nunggu kowe. Ora balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwol ala ciwol lali janjine kandane asane lake sapa wong sing ora kelo adong tangga kowe ora teko kowe neng ati atiku sujono
Bongkok no sarus kamu, ayo. Ayo. Wes. Lo. Wes. Lo. Wes. Ae. Balik ke jalan. Lo. Brandalo Kajaya Putra Bupati Tubuh
ban wela tirta dek semono katundha ingkang rama merga gawe wirange wong tuwa Raden Said pancen tumindak murka ning asile kanggo rakyat kang nista Raden Said ketemu Sunan Bonang dur diwejang nafsu murka bisa ilang ana klaras menungsa ya sing laras kolang kaling menungsa mbok ya sing eling wali songo ayo diuri-uri merga wali nyebar agama suci Kanjeng Sunan seneng gending-gending Jawa sejarahe nganti bisa ngrembaka Raden Said jangkepe wali songo njur sinebat Kanjeng Sunan Kalijaga La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah